Mas Bagas, main langkung cepet. Jalan ini pun sampun kosong. Aduh, kula mboten kiat Mas Roni. Kalau ngonten mriki Mas Bagas, biasane pun semangat. Nuwun pangapunten Kang, kula mboten kersa. Karena ini di studio Mas Bagas, sama yang ketinggal bukan sehat. Pangapunten nggih, kula minggu ngajeng badhe boyongan dhateng Surabaya. Boyongan. Duh, kados pundi kok mboten ngandharake. Bapak kalian ibu ngantos damel mriku kula kedah nuturaken. Aduh silang Mas. Silang tunggal. Ten Mas Bagas. Urip punika kedah mlampah, nanging pas duluran kedah tetep lestari. Sanajan adoh nanging rasa tetep ragam. Ingkang wigati, nek wonten kiriman jajan saking Surabaya, kula mboten ketinggalan lho. Kula ngeras bangga kalih duwe jajan enak kaya jenengan. Sedulur sejati punika mboten sesambungan. Nanging sesambungan ing manah. Ayo ngunjuk sami-sami dadosake pas duluran kita langgeng selawase. Saduluran selawase pun. Iki pinggir omah, latah kenangan, dolanan rebukan lan diutur. Panjenengan Mas nalika kula dorong panjenengan nganti kepleset. Kula sampun lali nanging ngraosaken tresna sedaya. Mas Bagas, senajan panjenengan adut, kita tetap wonten ing pangalih. Nggih. Yen wonten liburan kaping pisan, panjenengan kedah kondur Mas. Kula badhe mendhet kaya nggih. Nggih, monggo. Mas, sampeyan mriki seduluran ke cikli ngantos gede iki, Mas. Nggih, Mas. Mas Bagas, mboten usah sukan mana kita tansah sesarengan. Kula ngaturaken janji, kula badhe kundur. Kula tetep eling panjenengan sedaya. Nggih, Mas.